Pripun Mas Mus? Pasukane beto mriko. Engko ditambah atiku lega Mas Landa. Yo diurutke saka Dik Yati, Mas Kepyuk, cucuk lampahe ngetone Mas Mus. Iki juragane bakso Tirta ben bungah, ben bombong, ben seneng, sing liwatine gorono kabeh. Nano nano. Bacaane ayo Mas Kepyuk. Yo
Nggih, monggo ibunya langsung salaman ya. Makasih Bapak, Ibu. Nggih. Yuk teaternya kretek kunengan harape seragenan. Jenengan Jelas nada tuh ada semuanya. Ayo Jawa Timur bergoyang, melintar-melintar. Mas Gareng. monggo ngawi-ngawi. Piye nalika arep lunga tak rangkul ana dada nangis tak laras kebak rasa kowe Keluarga besar ngawi monggo sedaya yen arep setya ning sebrang lor kretek konangan abot rasa ne wong pepisahan. Ayo Mas Gareng. Lagi setahun kerja aku katamu konco desa kadang aja banget nelongso jane gawe wis kena kedhe aku menyat banjur ganti menyat desa kaget ati semua ora percaya dengan omongan kalau besok no meja sesuk esok siramu malah krama Pani kowe jebul ngapusi ati kula rokina mati. Pani jebul kowe blenjani ati kula rokina mati. Ngawi Blitar bergoyang. Keluarga besar Ayo Mas Supri. Biyen nalika arep lunga kakak tak rangkul ana dada tangis tak laras kebak rasa kowe kandha yen arep tresna andeng sabrang lor kretek konangan abot rasa dewa kepisahan.
kinawa mati oleh pani jebul kowe blenjani oh atiku lara kinawa mati nih iya
Guguk Asmara. Oke. Spesial kagem Mas Pri. So. Asal. Ayo. Ayo tang digayang jelas nada campur sarine bahkan cil pimpinane dibugel MC ini. munggah Bosen. Mau Kowe piye? Kowe. Ayo ke nyanyi kene. Aku mangan kacangnya pahit ram sik. Jim. Aku mau tamasya. Kowe Dik. Kowe. Yati di kasur diam merayap. Datang sarang banget. Lalu ditangkap. Suwen. Mainmu kok kasar toh, Aku Ge? saya gendang kowe. Oe. Abang berdua kesang makan di restoran. Kami bertiga mau mengajak gembira daripada mencuri mencopet lebih baik mengamen saja. Wes ayo nyanyi. Asik. Monggo. Oke, leke. Apa artinya kesuwen? Terus ngono kuwi. Ojo kuwi meneh ge liyane. Munggah. Ayo, Terus Rik. Kowe yo. mainmu kasar, Gel. Aku udah lemah. Allahumma amin. Allahumma amin. Kok ame belalang kupu-kupu. Oh, kesempatannya hilang. Asik yo. Jelas dada. So. Oh, he. Pak Supri. Zaman perjuangan Pak Supri. berkelingan Aku bokane panwasi kowe wet biyen omako saiki bokane kabarito payawangi nanti kaget reno Pak Supri. Pak Nok, nyuwun tulung nika mikir bogel dimatikan sekedap. Aku tuh dino, aku bogel. Maksudnya Pak Nok kono ki lho. Pak Noki maluk cahya muda kono. Pak Dino. Wedan kowe iki. Aku Anda, bogel. Anda tadi keladu ya? Oh, asem. Iya keladu. Aku dikarani Pak Nok. Pak Nok buri kae lho sing do sound system. Lek dino ki cahya muda iki jelas nada. Oh Pak maksud Dino, oh Pak Pono, nah ya Pak Pono. Lah iki nyelok Pak Nok. Lah kan no patono ke Males gua malu. Ya wis lah. Nah tak kipasi.
Iki tembak. Bisa ora? Iki larang lho iki. Bisa, Sa. 10 juta mbok yakin sumpah. Syuting ngisor kene lho. Apa? Yo. Ci. Isis to diomong yo. Iki pas apik regane larang. Yo, bareng. Suara siji suara loro. Monggo Pak Ri. Syukur bisa. Takune apa ki mau? Gubuk Asmara. Oke, baik. Hotel Krusek. Ya ya ya. Yo, si Rolu. Berbisa. Catet bisa jroning awe. Asik. Catet bisa sayang. Paten ono sing makna. Kene caping gunung kono gubuk asmara. Ayo. Jelas tadi. Gokil. Gubuk Asmara wae. Sing gesek, Dik. Ya ora. Lagune Gubuk Dengarkan Asmara. intronya lho. Ompak iki yen lewat aku kan. Ya ora, teko Pak Ekon ora percaya. Ya, eko bolomu. Oh alah. Nanti kok landak ya. Oh, udah boloku. Ya, Pak Basking. Ya. So. Ci Rolu. Oke. So. Tindingane to, Mas. Oh, moci roci. Namtu. Nah. Yo. Syukur bisa. Sampun, Mbak.